Salam sejahtera bagi kita semua. Kami dari keluarga besar Eko Budaya mengucapkan matur sembah nuwun kagem paguyuban reok Raga Turangga Muda ingkang saged ngasih wedal main ting mriki. Niki saderenge kula ngaturaken penjelasan saking Eko Budaya niku reok klasik, reok abangan. Menawi niku reok abangan ampun membawa warna merah sekecil apapun. Untuk panitia dan segenap pemuda dimohon bantuannya untuk merapatkan barisan untuk menjaga penari-penari dari reok Eko Budaya. Matur sembah nuwun. Umpami wonten kejadian sing ketubruk ampun nesu nggih. Ngapunten mawon niki namung sekedar hiburan. Sekedar info kirang langkungipun matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula suwun kagem pemuda paguyuban mriki kula nyuwun tulung saestu derek jaga mageri reok Eko Budaya niku Van nyuwun tulung abang kae diilangi sik engko. Kayak karo payung sebelah kanan kayak. Mohon dengan sangat lapak-lapak yang berwarna merah untuk dihilangkan sementara nggih. Untuk lapak-lapak yang berwarna merah untuk dihilangkan untuk sementara. Buat panitia tolong bantuane pagere jenenge disenggol diseruduk aja nesu yen nesu buat peceren.
Iya. Oi. Ah. Sedih. Mingkar rew para kekarenan krana marti sibe pagertining ilmu luhur mring tumraping tanah Jawi agama kembanging pambudi mongko najan tua pikon yentan nikani rasa yakti sepe ler sepe samon samangsane pakumpulan konyaganyo ngelak lepsa iya ayo ayo oh sejatine ora apa dadi duwe yo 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 ah
jebul ora ketemu aduh lincikku aja mbeta aku terus balik nang Semarang lincikku wos ana kaporo nafsu kasane muntang manting rakate akeh aku dhewe sing kuanting tekon serta rukun ake sing kayung-yung dadi srata iku tetan jemu nyawiji ngepanemu condongi kalbu ayo bagus arupane ramah kemuyune tansah eling yo Mas yo tetan rino lan wengi suwe-suwe aku naksir sliramu iyo Gambang soleng kumandang suarane dola-dolet kapena unine oh nini mong renyohake bak renglan kentrong tipong soleng sigra kendangane suara soleng kumandang suarane dola-dolet kepena unine oh nini mong ngrenyohake bak renglan kendrong tipong soleng sigra kendangane ngono-ngono ning aja ngono ngono ya ngono Mas nanging aja ngono yen luntur antarane
mung sasire dhewe. Iya. Oi. Ya. Ae. Us. Iya. Awas. Oi. Ayon-ayon koplok gawe kumon tekon serta rukun. Iya, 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 iya. Awas. Oi. Akeh sing kayung yon dadi srana iku datang jemo nyawijing panemu condonge kalbu. Yo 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 rai jaranan jaranan jarane jaran teji jaranan jaranan jarane jaran teji sing numpada robeng sing ngiring para mantri cek nang prok prok luruk lurung jaranan jaranan jarane jaran kepang jaranan jaranan jarane jaran kepang sing numpak lambi abang mulai ting japapang cek nang cek prok prok luruk lurung ketepuk rincing prok prok ketepuk jeder. Awas. Woi. Sekali lagi diberitahukan buat semua pengunjung. Diberitahukan buat semua pengunjung bagi yang memakai atribut merah ataupun mendekati warna merah, untuk sementara mulai sekarang bisa menjauh dari arena rumiyin. Ibu yang pakai jilbab di bawah pohon kelapa kali adik kecil disemanggake rumiyin, monggo panjenengan lupet rumiyin. Panggori rama lamba galak-galak tendra patet sanga ikut dadi sarana manunggal langir rosing batin terus maju tanpa mundur tanggolan tanding. Untuk rekan-rekan yang ada di lokasi bisa membantu untuk menjadi pager betis nggih.
Kok sik aja dolan sik. Perange durung. Nek dolan mangko. Oh, ana abang kono ya. Ceritane wayang Jawi nang rajanga lengkon diraja rawon Dimohon untuk semua penari pertahankan dulu. Jangan sampai cepat dulu. Selesaikan narinya dulu. Kita diundang. gawe geger Kesenian kita diundang. Tampilkan yang terbaik. Anoman janjot tuman Pertahankan dulu formasinya. Jangan sampai cepat. Selesaikan tarian dulu. Ojo dolan dhisik ya. ngalengko wis dadi awu kobong gedhe jroning praja yo oi ah motormu neng kono ana bangar mbok parkirke po. Nyuwun sewu niku motor Beat ingkang warna merah. Tolong Nah. dipinggirkan dulu nggih. Dengan Oh arep muat, motor arep Beat muat. warna merah itu tolong dipinggirkan dulu. Daripada nanti terjadi yang tidak kita inginkan nggih. Heeh. Matur Muate sembah nuwun. mangke mawon, Pak, mencari keamanan rumiyin nggih. Kiri ya, Mangko ndak kiri. reoke gemes Eh, kok hondane jenengan meteng kok. Salah yo. Hayo, hayo, hayo. Tangi dulu nang, jogetnya dirampungkan dulu. Iya. Anjas moro. Arimame. Mas Mirago lang warta. Dasih motan loyong layong haning kutha Purbalingga perang tanding lawan Urbisna karya mukti wong ayu pun kakang pamit polastra Mbak YouTuber tasmu mendekati merah leboke jaket bae eman-eman tase mangko nak dibrakot macan ya dimasukke jaket dulu ayo kono. Untuk adik kecil yang digendong bapaknya itu kaosnya ada warna merahnya. Diupetnya sih anaknya Pak, apa disalini kaos? Sekali lagi untuk Nggih. yang beratribut warna merah, mohon untuk Anaknya disingkirkan disalini, dulu. ojo ono sing warna merah nggih. Engko nak dibrakot ndak meteng jare mbake. Mesake engko ndak untune timpal engko. Minum Mas.
yo makarya hangangkat karyane ngeprojo mure Kerto Raharjo. Bu sing pakai baju merah tadi masih kelihatan loh Bu. Nunut mlebu teng komet mriku riyen mboten napa-napa Bu, daripada jenengan mboten Monggo aman untuk yang beratribut warna merah atau mendekati merah. sembunyikan dulu. Kersane reoke mboten ngamuk. Nek nak ngamuk nggih mboten pareng nesu. Samare nek diambung meteng kuwi ya. Emange aku abung meteng. Selampret, ngampret, ngampol, kumpul. Ponang rayok, katipang ngempal. Ponang lorotor slendra, selampret belok. Ajaran kepang nyongklang, para emiter. Macan mangap, magap, magap. Bujang kanong kalian nembang. Musnya tokan, kungan reyak. Ranyata gawe gembira. Lebokke jero kaos. Nah ngono. Untung sindene matane jeli. Untuk para teman-teman nggih yang ikut menjaga betis di pinggir, nek nyekel aja dikasar. Nek dikasar mengko ndak ai-ai nggih. Dadi le nyekel sing alus, dikandani aja metu nang kene wae ngono ya, aja dikasar. Nek dikasir kok ndak ai-ai. Langsung kon mlebu meneh. Yo kancaing sisih gembira. Alera-plera banyu ning segara. Sing perang siji, loro, telu. Malah mlayu to. Anglian numpak prau layar ing dina minggu ke pariwisata.
Oke. Sing arep jendit baris ya. Iya. Di heeh. Dijenditke kok sik, heeh. Sloko bata ela sirama manyang solong lalai payung mondo alas sloko bata ela sirama manyang solong lalai payung mondo emak emak cantik titit titite sapa ki emak cantik ala cantik ala cantik ala cendite cantik anak manang piye tongon-tongon tong madung ala bagus diwe nak manuk keruk kenungnya mak jentit lalalabe wong mati ora obah mateni bocah urip golek duit alangetan bali ngulon apa sejane kalakon blarat disampirke mai cerah ra ngamperke ning maya esok jagone kluro rame suarane bateng kamruso aduh senange sedulur tani bebarengan karo nandot paring srengenge ngene ya mas ngulon parane manuke ngoceh ana wit-witan pating cemruwit seneng atine katon asih donya sae sine awan-awan ya mas menyang karetan ning karetan mas akeh ulane ana prawan ya mas prawan koretan kaceh sithik mas pilih ya rondone tol jayena jaye jatol jayate kuntal jare banyak doke batul mlayu siji tol jayena jaye jatol jayate kuntal
karepmu mumat sirako ora bisa turu copot lah jantungku biyen janji mas janji warna tau gemi nyatane sulaya aja gawe mas juwane wong liya tak ature iku ra prayoga piye karepmu mumet sirahku ora bisa turu copot lah jantungku yo iya kanca ing sisih gembira alira perak banyu ning segara Anglian numpak prau layar ing dina minggu mari wisata Alon praune wis nengah piap-piap banyu pinala ora jemu-jemu karo mesem goyo ngilangake rasa longkralaso ati jawil mas jebol wis sore Witing kalopo katon ngawe awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe Kamyo Sugeng rawuh buat Bapak Babinsa Bapak Kapolsek juga. Panggilan buat Mas Adi. Mas Adi. Mas Adi dimohon rawuh ke arena. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake andane kumandang wayahe sembayang tetapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jaga ing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayat ningatake tindak mungkar marep lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe jo sembrono iku perintah agama ngelengono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen kepareng besok munggah suwarga wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake andane kumandang wayahe sembayang tetapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jaga ing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina
aja sembrono iku perintah agama ngelengono ing donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen kepareng besok munggah swarga. Siap. Yuk. Lilanono pamit mulih. Mesti kula yen dodo jodone. Mugi enggal antos sule. Wong sing bisa nglateni slirane. Pancen abot jroning ati ninggal dika wong sing katresnani nanging badhe kados pundi mong kawula satrema nglampahi mong semene atur puji karya raharja lagi pamit mulih sapungkure lagi kan aku pamit mulih kok kon kulunga asre kirim foto sawer sik sawer eman benjang dita yen to ngati wis di sia-sia yen to nganti mung disia-sia halilanono pamit mulih mesti kula yen dodo jodone enggal antos sule wong sing bisa nglateni slirane pancen abot jroning ati ninggal dika wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi wong kawula satrema nglampahi mong semene atur puji karya raharja sepungkure aja lali asre kirim warta yo kocak isik kuwi kuwi kocak isik.
bani. Wiki arep rabi aja mbok cegati. Wiki rabi arep bali nek mbok cegati ya ora sida rabi. Wis ben lewat. Yuk, iki nang tengah ki nang. Niki mengke nek teriak lewat mriku ampun diganggu nggih. Lilanono pamit mulih. Mesti kula yen dodo jodone. Mugi enggal antos soleh. Wong sing bisa ngladeni slirane. Pancen abot jroning ati. Ninggal deko wong sing tak tresnani. Nanging padhe kados pundi wong kawula sadremo nglampahi. Mane-mane beri mong semene atur puji karya raharja. Sampun goreng aja lali asre kirim warta. Lilanono pamit mulih. Mugi kula ampun dicegati. Beri jalan ampun dicegati. Tujuan jane mugi enggal antos soleh. Bisa ngladeni rasa dolan meneh to nang wis wae dolan wae kesel kowe engko. Eman wong ayo yen to nganti mong digawe lara. Kena sing mlayu tekan mburi kono siji lho. Kayak ana sing mlayu rono siji lho. Iya. Lilanono pamit mulih. Mesti kula yen dodo jodone. Mugi enggal
sing bisa ngladeni slirane. Pak Andi njaluk kembangan rile. Oh ya. Pancen abot jerone ngati ninggal deka wong sing tak tresnani. Nanging badhe kados pundi wong kawula satrema nglampahi. Mong semene atur puji karya raharja. Sapungkure aja lali asring kirim warta. Heman-heman benjang dika yen to nganti digawe kuciwa. Batin kula boten lila yen to nganti mung disia-sia. Lila nono pamit mulih mesti kula yen jodoh-jodohne mugi enggal ana sulih wong sing bisa ngladeni slirane. Pancen abot jroning ati ninggal deka wong sing tak tresnani. Nanging badhe kados pundi wong kawula satrema nglampahi. Mong semene atur puji karya raharja. Sapungkure aja lali asring kirim warta. Heman-heman benjang dika yen to nganti digawe kuciwa. Batin kula boten lila yen to nganti mung disia-sia. Lila nono pamit mulih. Ayo nak.
ayam kepada orang dan orang kepada ayam dan akhirnya ayamnya lari gol. Dimohon untuk pitik dilarang masuk ke arena. Sekali lagi dimohon untuk pitik jangan masuk ke arena yo Tik, pitik. Dicancang sik, koncone arep rabi. Gubuk asmara. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tanggularan neng jaga kepedulisan warna abang tanda kasih sayang
kena wengi nganti kakang rino la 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 catatan dasa jroning ati telu bapakmu kan nduk merati aku kowe dadi garwa mergo laran nek kubung asmara kubung kae nyimpen wati ngingkit biyen tumeka saiki kubung kae kepatresno nganti kakang rino catatan sajroning ati kodani bisa lali aku kowe dadi karwa makoleran ning kubuk asmara yo yo ben kan suwe ora anu aduh banter masih banter oke banter yo ngono heeh paham gue berarti
nono pamit muling mesti kula ento jodone mugi enggal antos sule wong sing bisa nglateni slirane pancen apot jroning ati ninggal deka wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi wong kawula sadrema nglampahi mong semene atur puji karya raharja sampun goreng aja lali asring kirim warta maneman benjang dika yen to nganti digawe kuciwa batin kula boten lila yen to nganti mung disia-sia Tes. Nuwun sewu Bapak saha Ibu mekaten kala wau para putra wayah saking Kepu Eka Budaya. Wonten lepatipun Eka Budaya sedaya dipun paringana pangapura. Wonten ugi kula ingkang nderekaken lepatipun dipun paringi pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.